Raden, wonten menapa? Menika kados pundi to? Menapa to? Paduka pirsa menapa to? Kula menika gumun. Ketingalipun sonten wau para wanara tasih gagah-gagah. Wah, gregetipun tasih elok-elok. Jane kula nggih sampun meling dhateng para wanara sedaya menawi. Namung alum setunggal-setunggal. Lah dalan nyepelek iki nek diweling kaya-kaya kok ya. Mriko kados pundi namung kula ngraosaken kok ora kaya adate nggih. Menawi to para wanara kathah ing sami mboten betah melek menika limrah awit menika dipun damel. Dipun damel kados pundi? Wonten ingkang nibaken pengabaran utawi panyirepan. Sinten menika? Lah iki sinten malih? Anak kula Megananda menika menawi nyirep pancen baut. Menapa saestu menika pun indraji sampun to? Paduka warga semene sawetawis badhe kula diingkik anak kula Megananda. Ayo, di pernah romo. Kene marganing patimu. Menungso ora pastor kok. Aja kaget. Panyirepanmu ora mandi ana pamanmu Gunawan. Wah edan. Paman Gunawan. Kowe menungso sing wis kelangan rasa isin. Kowe menungso sing ora nitik marang kabecikan. Awakmu diseseger, wetengmu dilelemu. Ana ing Praja Ngalengka ewadene. Kowe guyu lakak-lakak ngerteni Praja Ngalengka. Bubar mawit. Ayo. Katone blegermu menungso ning budimu sak isore kewan. Asu wae diopeni gelem tunggu omah bareng kowe. Wis ora patut Indrajit kejeri alun dapurmu. Yen ngomong ditata. Olehmu Guneman, olehmu Celathu ditata aja mung paton ngubah lambe. Mulane pamanmu Gunawan nganti Switana Negara Pancawati merga saka pokale wong tuamu. Apa kowe ora kelingan nalika pun paman ditundung saka Praja Ngalengka? Aku ora kena ngambah Praja Ngalengka. Kalbu kang paman Kumbakarna. Tekaku kene iku ora mergo saka karepku dhewe. Mulane nganti aku swinta maring Prabu Rama, wong tuamu ya Kakang Rahwana Raja tak elingke wis ora bisa. Gunawan Budidaya supaya sinuwun Prabu Rama ngelingke marang wong atuamu ya Kakang Prabu Rahwana Raja. Upama bapakmu gelem dielingke krana laris, ora bakal kedaden perang gegempuran kaya mangkene. Ning gandeng wong atuamu cukeng. Ora kersa ngundurake sak Byayu Werkian Warasinta. Nganti dadi banjir getih sarah kondhoning Praja Ngalengka. Rajit, aja mung waton kuwi ding marang kelurutanipun paman kabeh kuwi mawas diri. Mawas diri apa kudune kowe ngelingi marang kabecikane wong tuaku. Upama kowe ditunduk, mbok menawa kowe nandhang luput paman Gunawan. Nalika semana aku nekseni dhewe, paman Gunawan lanyo-lanyo tanpa didangu karo wong tuaku. Kuwi tegese kowe nerak marang pernatan, kowe nerak marang tatanan. Ora mung kuwi wae sing kanggo pawadan. Nalika aku ngelingi wong atuamu, aja nganti ngobong dutane Prabu Rama wujude Raden Anoman. Nyatane ya ora digugu karo wong tuamu. Kepara wong tuamu ngoglengke panguwasane, ngoglengke kekuwatane. Dupeh duwe aji Pancasunya. Sapa-sapa ora digugu, wong tuamu rumangsa wis sekti dhewe ampuh dhewe. Wis saiki ngrasah kowe arep gandeng sing mung aku karo kowe. Ayo ketokno kadigdayanmu. Ketokno kadigdayan nang pengen neter sepira dadi kekuwatan. Yen arep nyoba karo pamane maju remet dadi klareng ya bebek.
Kuasa diri sampe Gonondo. Emangke medal tek saka mawewu. Namung Sang Gunawan. Datang miris. Mesem jroning Wardaya Sang Gunawan. Sudebian ora bakal kowe bisa ngalahke pamanmu Gunawan. Ing tata gelar aku iki pamanmu. Ning yen sejatine kowe kudu ngelingi. Anane ana Indrajit kuwi merga saka Gunawan. Kowe iki omong. Kowe iki aja ngomeak. Indrajit. Nalika Kakang Prabu Rahwana Karon Sih karo garwane nganti nggerbini Kakang Rahwana karo Gunawan padha rembugan. Nalika garwane Kakang Rahwana nggerbini ana Nur kang cumlorot ora mangling kuwi Bathari Widawati sing mancing ana padarane bojone bapakmu kuwi. Terus karepmu wong atuanmu kuwi Sekti Mandraguna betah tapa mula bisa titen. Banjur jagongan karo aku. Ing kono bapakmu ya Kakang Rahwana ndangu karo aku Gunawan, anakku besok lahir lanang apa wedok. Yen lahir wadon arep tak rabi, merga wis dadi titising Bathari Widawati. Sakala aku matur yen bayi sing dikandhut kuwi mau metu lanang. Ning bapakmu ya ngeyel. Ora metu wadon. Aku ya matur mboten. Menika sanes Awestri. Dilalah lek impun nang jabang bayi barengi wong atuwamu mapan ana sanggar pamelengan. Nyuwun ngersani Sang Hyang Bathara Kala. Ya ibumu nglairake wujude jabang bayi wadon. Tegese bener apa sing dikandhake wong atuwamu? Mongko bakal dirabi yen to metu wadon. Karben ora saya remuk kahanan Praja Ngalengka, karben ora saya kisruh. Bayi wadon kuwi mau banyu tak colong. Tak kalungi kupat Sinta, tak kentirke ana Bengawan Bagiratri. Tinimbang aku nampa bebendu saka wong atuwamu, banjur pun paman Mahasingasampun nyuwun ngersani Gusti kang nyipta jagat. Dilalah ana wujude mendung ingkang tumiba ana epek-epekku tak puja ewadine Gusti ngijabahi wujud bayi lanang ditengeri Megananda ya Indrajit ya kowe kuwi
yen ora ana Gunawan, ora ana Megananda, ya Indrajit. Mula yen kowe arep nyoba karo aku kene, bakal tak untapke arep ben bali mulanira. Waduh, Paman. Waduh. Nyuwun pangapunten, Paman. Menawi tetelo mekaten, kula mriko kadidene sulung mlebu geni. Ora perkara kuwi. Tak kudang-kudang kowe aja nganti tiru karo wong atuamu. Ning gandeng kowe arep nyoba karo pamanmu, ayo. Yen kowe arep monggo maju rene. Ora bakal suwe olehmu dadi menungso iki. Paman, monggo kula kapagas aja nggo kula nderek. Pidana menapa ing kedah kula. Tampi kula namung nderek paduka Paman Gunawan. Wis titiwanci kowe kudu bali marang mula-mulanira. Yen kowe kesuwen urip dadi kaya mengkono, ora urung melu nyangga dosane wong atuamu. Para enggal mapano tak balekake asamu. Asamu saka mendung tak balekake dadi mendung. Ketemu juru kuncine tewas dituting ayo-ayo malah kaya ngono dadine. Wah, matur wae ursane Sinun Prabu Tresna kowe. Nyurung-nyurung ngarep ngedep base kok bingung gede abrikan ngapa ta jane iya lho apane lah yo piye kok lah pun wis bali kok pun wis bali pun piye kabari sinten kowe tak kok ngono wae. Dek nopo? Lho. Goblok kuwi lho. Kon suwe kok. Kok kuwi lho. Kok melu moko-moko karo lho. Tapi jelek iya. Rupamu wis jelek. Aku iki gedhe ngene. Kowe tak kongkon ngawat-awati anakku Indrajit. Nggih. Piye kabare? Nggih, pareng kula matur. Nuwun. Saderengipun monggo sami ngunjungan rasa syukur wonten ngasan Gusti Kanjeng Bojabudine. Kowe iki kon maturaken sambutan, degel mamok. Aku iki piye kudu arep metu ngendi? Ya sekarepmu. Piye kabare? Kowe takon to Indrajit. Nggih. Nalika semanten kula sampun ngestakaken dawuh paduka Sinun. Kula nderek kemputra Raden Drajit nalika bidal badhe menawa dados senopati. Wah, mawe para prajurit kemputra Trikaya, Trinetra, Trisirah. Sampun magut wonten ing Rananggono. Pun bayang niku. Trikaya panggih kaliyan Kabibayuta. Rak Kawon. Terus Trinetra majeng malih panggih kaliyan Kapi Suwedo. Kethekipun cemeng. Alah, lajeng Trinetra magut dipun kroyok kethek kathah sanget. Wah. Elok kethekipun. Pencolak-pencolok ngoten niku. Lajeng sampun sami kudu sedaya to. Kowe iki crita naskah apa crita matur? Kok kaya sinopsis wae.
Lah aku ki murid gamblang ya. Lah iya. Gandeng Pemputra sampun sedo-sedoyo ora ditraji terus anu ndele. Terus piye? Lah ngene iku madosi lenane Prabu sapa? Dasamuka. Lha candasmu iki Rama. Terus lah ngene iku. Pun ndele terus anu selani goro-goro. Wis ta iki. Kowe iki sutradara apa piye terjane? Aku iki bingung lho. Lah sak mriko lah dilalah wanci dalu mongko Kang Putra elo sanget. Anakku pancen hebat saestu. Niku perang wanci bangenu Kang Putra pancen kampiun jempolan. Ora ana sing bisa ngalahke lho saestu mriku. Putra sing bisa ngalahke. Dek kono. Wis apa pesakan dhewe. Terus lho. Terus nguyuhan. Kowe ndang cetha sing matur. Lah sak sampunipun menika Kang Putra menika anu mlebet wonten pesanggrahan. Kula ningali saking katebian Kang Putra menika anu matek niku sirep kaya putih. Para wanara sing doting blasung teng gletak niku betul-betul guyu. Pranah guyu. Boten kula niku mung saking bombong kula. Lah niku wau dilalah kok nggih wonten sing ngonangi. Sapa? Lah Kang Rayi menika Gusti kula Raden Gunawan. Terus nyuwun pangapunten Raden Indrajit. Indrajit mati. Mati. Oh nggih lah rak tenang. Ya. Mongso ora mati yo. Sedeng Kumbakarna wae mati. Indrajit upama ora mati tegese wong peng-pengan. Ning aku ora percaya. Mesti wae ana sing ngalang-alangi. Kok? Nggih. Ya wis, ora apa-apa. Lelakon kudu tak lakoni pancen kaya mengkene iki. Langsung. Ora ana liyane, mung kejaba aku sing kudu ngrampungi perkara iki. Iki. Kabeh wis tumpes-tapes tanpa sisa, mung kali Dasamuka. Aku kepengin akrep apa sing dadi karepe Rama Wijaya. Dasamuka gawe dak-dakan aku ya kudu bisa ngrampungi perkara iki. Ning sadurunge aku budal marang Ranggon, aku tak ketemu karo Sinta luwih dhisik. Monggo. Kang bala tumingal kacampur samya medali ong lir nek lilating kandha ong kayu anggung manguncang niti ong bintang sangat cimicil Alati nyonget haliwus Sinto tekaku ana papan kene tak jaluk kowe aja duweni gegambaran sing ala tekaku ana papan kene kowe aja duweni gegambaran yen to aku arep neka-neka kuwi babar pisan ora ning kowe kudu ngerti wektu iki balaku wis entek kaya kantok sumumpi lamun to perang gegempuran ing antarane Ngalengka Wadyabala buta lan uga Pancamati Wadyabalane bojomu wujude bedhes munyuk kethek wis lumaku wis lumadi nganti wektu dina iki antuk pandongamu Wadyabalaku wis entek wis modar kabeh wiwit saka Paman Prahasta Yai Sarpakenaka Kumbakarna Kumba Asmani Kumba
mlebu anakku Trikaya Trinetra Trisirah Dewantaka kabeh wis padha mati ya klebu Indrajit wis ora ana sing bisa ngukup mung karyaku jen sing tanpa ruwang Sinta tumrape Dasamuka tresna tinuku pati Sinta kowe ora nimbangi aku ora dadi apa tak rewangi aku iki ratu nganti aku nimbake wani nyolong karo kowe kuwi beteke rasa tresnaku kang wis ora bisa tak bendung meneh upama dinalar ya pancen aku iki kleru wong aku ngrebut bojone liyan ning kena ngopo lamun to Gusti kanyipta jagat ora ngeparingake aku duwe bojo kaya kowe rasa tresnaku kok subur ana dadaku aku iki kesiksa pikiranku aja nganti mikir marang kasulistianmu ewadene lamun tak kipatake gegambaranmu ki mung malah saya ngeglo saya cethuk nganti tak riwangi aku kendel nyolong kowe saka madyaning alas Gedhaka kowe mongko lagi manten anyar aku yo ngerti aku mudeng rasaku kawis ora iso ditambah kuwi mau kudu tak tindakake satemah gelem ora gelem kowe kudu melu aku nyang Alengka mbuh kanthi cara kepiye bae nanging tak jaluk kowe aja mung nyawang alane Dasamuka bae kowe mapan ana praja Alengka wis pirang puluh taun wis pirang taun ana kene apa aku mentala ngumpuli kowe kaya satataning bojo upama aku gelem iki negaraku wis ora iso apa-apa aku perintah karo wadya balaku para buta-buta kuwi tanganmu tengen tanganmu kiwa tak kon nyekel ya to sikilmu kiwa tengen tak kon nyekel tak kon benggang kowe tak gagahi kaya patrape aku arep kumpul kaya patrape wong bebojoan ning apa aku tekan semono ning ora apa-apa kanggone Dasamuka tresna tinuku pati ora kudu tinimbal tresna tegese kowe ora kudu ngimbangi karo tresnaku yen kowe ngimbangi tresna tegese kowe kepeksa ya mongko sing jeneng tresna kuwi adil ora kena kepeksa wis ora apa-apa tak sandangi dhewe tak lakonani dhewe olehku njaga marang Sinta nganti sayaene aku ora kepok singgol karo kowe yen ora ana mulunge atimu Sinta ewadene yen isih ana ingkang nuding yen Dasamuka iki tega ya ora dadi apa ora dadi sabab ning seksine Trijata iki saben-saben aku rene arep cecaketan karo kowe Trijata sing gawe alesan bae sing jare kowe poso ora kena gepok singgol karo wong liya ora kena gepok singgol karo priya wis Trijata iki sing kulino gawe alesan apa wae satemah nganti aku bisa ngampet nganti aku bisa ngampah kowe ora gepok singgol karo aku Trijata olehmu micake karo awakmu ya tenanan mandi upataku kowe ora bakal payu rabi yen ora dipek ketek tuwek elek ya Trijata Sinta sadurunge aku magut ana ra nang kono tolehan awakku tolehan Sinta arben kowe nyumurupi tamatno wong sing tok gandhengi lair batin kaya diapure Dasamuka yen mengko aku mati saka tangane bojomu kowe guyu laka-laka Sinta tolehan noli ini kowe noli ini aku arep ngapak-ngapaki kowe lair batin aku arep nyiksa kowe aku arep ngrusak karo ragamu aku ora duwe niat kowe mengkono kuwi sedilo wae tolehan ora apa-apa wis to kowe percaya aku ora bakal suwe meneh ora ana sing ganggu gawe karo kowe Sinta tolehan sawang aku iki to ya ora apa tak lakonane dhewe Dasamuka kudu bisa nyandang perkara iki aku sing gawe aku sing gelar kudu aku sing gulung wis penakno kepenakno bakal Alengka iki dadi duwekmu kowe kekucao bondo Alengka seneng-seneng kowe guyu aku ora bakal gelani lelakon iki wis aku tak neter ketrimani urip yen to aku mati
atiku nglabuhi tresna karo kowe. Sang Prabu mawantu-wantu aku njaluk pangapura dene aku menungso sing ora weruh marang anteping katresnan Prabu Rahwana. Aku wis ngakoni menawa aku wanita wuta tuli semono kang dadi katresnanmu marang aku nganti tok rewangi perang gegempuran ngorbanke anak, ngorbanke sedulur, ngorbanke wadyabala nganti kabeh tumpes. Ya sabab ngalabuhi katresnanmu marang aku. Ning kene ya aku ora nimbangi. Sinuwun gandeng urusaning kraton sengsaraning para kawula. Tumpesing kula wargamu kabeh mau jalaran saka aku. Kang mangkono Sang Prabu. Aku nebus sekabeh dosaku dina iki uga. Sakutuhe aku pasrah jiwa raga karo kowe Sang Rahwana. Mongso baranggane bakal ngayomi marang uripku. Awit bareng tak petung kepara luwih suwe olehku muktekke aku ana ngalengka kene. Tinimbang aku dadi garwane Prabu Rama kang umur 8 dina. Mergo aku banjur tok colong saka alas Dedaka. Mula Sang Prabu, sepisan meneh aku pasrah jiwa ragaku. Prabu Rahwana, aku keduga ngladeni marang Paduka minangka dadi garwane Paduka. Cangkemmu ki muni apa? Lambemu yang muni. Kandamu kaya wisa. Kandamu kaya wisa. Bareng wis nyawakanan kaya ngene. Oleh kowe tok deku pasrah karo Dasamuka. Wis telat. Tembungmu sing kaya ngono kuwi mung nggo ngeyem-yem aku. Nek aku dudu wong lanang sing mringkus dadaku. Yen nganti aku nampa kasetyanmu utawa nampa tresnamu, mentak kaya apa? Loke bojomu sing jeneng Rama Wijaya kuwi. Dikira aku cilik getih wedi mati. Aku ora sudi nampa tresnamu, aku gelem nampa kowe. Ning ana pitukane aku kudu ngokop getih bojomu, Pak. Kyai Gunawan, paman dawuh sinuwun banget panarimaku dene sira Kyai Gunawan ngreksa marang yuwananing para wanara. Para wanara kang nalika semana kena sirep wewe putih saka dayaning Indrajit. Awit siadi kang wis katarima kang dadi kasutamanmu satemah para wanara wis bisa bali waluya jati temah nirmala. Inggih. Namung mugi andadosa kawuningan ana apa Yai? Dinten menika kula nyumurupi wonten swara jumalegur saking katebian. Kula nyumurupi titianipun Kakang Prabu Rahwana ingkang ener dhateng sanggrahan Mangleawan menika. Sinuwun, monggo. Sampun titiwan Cipaduka menika dados utusan ngadil mangrurah satrumur ingkang sinandhang dhateng Kakang Mas Rahwana. Mugi Kakang Mas Rahwana sagedipun engetaken karana aris supados boten dados Bandayudewa dene boten, monggo. Kawicaksanan kula pasrahaken dhateng Paduka Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Begondang kang sing langit kalak-kalak katon. Wirgin saking Sang Maweh Gandrung. Ya, Kyai Gunawan.
Demak. Mbok menawa Titi Wanci Rama Wijaya kudu ayun-ayunan yuda lawan arah Wanaraja wis sumingkir rajana sing melu-melu. Ingsun dhewe kang bakal ngadepi Dasamuka Gunawan. Rama Wijaya aja nganti saya akeh korban wong cilik prajurit sing ora ngerti ketangke mulai lakon. Ayo kaya apa aku sing jerbabah temani Pantala Dasamuka menungso candol. Ayo ketokno kekuatanmu. Rama Wijaya ora bakal tinggal gelanggang colong melayu. Para majane gigit siom apik mbok dadimu rantas nyawa.
Wonaraja ketaman pusaka Jembaring Agemanira Sang Rama Wijaya eling-eling Sang Rahwana nggadahi aji Pancasanya nalika semana getih tumetes dumawaing Bantala gregah kaya wong Nindra Sang Prabu Wonaraja Sang Prabu Rama Sigra nglepasaken puneng Jembaring ngener marang janggane samak tugel tel dumawahing Kisma eling-eling Prabu Wonaraja ya sinebut Prabu Dasamuka nggih nyewantuk ngelmu wis nebus kanthi tapa brata 10 taun suwene dasare sinung ngaji Pancasanya sakala Prabu Dasamuka datang gugur heranang kono kepara gregah kaya wong Nindra Giya Trikrama wujud sirah sedasa kira-kira laka-laka sawangan aku yen wis aku wujud kaya mengene kanca mungsuh Rama siji maju perang kepo sewu aku ora bakal mundur jatah aku yen wis kene gak gelak jagat ora kleleken Rama yo sawani Rama Prabu Dasamuka sampun triwikrama wujud sirah sedasa tutuk mengo ngedalaken latu ingkang medal-dal satemah ngobar para wanara kathah ing sami kaprajundang sinuwun inggih Prabu Rama kula suwun paduka sampun mandheg mangu nggih Den monggo cara tiyang adang kantun kirang sak sumuban kemawon monggo sinuwun dipun kiyat-kiyataken kula pitados bilih paduka sinuwun saged sembada mangrurah satur murka inggih sinuwun Kakang Rahwana menika anggadhahi aji Pancasunya kenging saged lepating pejah sauger Kakang Mas Rahwana Raja menika pejah mongko getihipun tumetes wonten Bantala utawi badanipun sesinggolan kalian Bantala badhe wangsul gesang malih monggo sinuwun kados pundi kawicaksanan paduka kula namung sumarah dhateng paduka pukulane smaya
kula mboten badhe kekilapan paduka dewa ingkang menang reksa jejeking adil tuwin leres wonten ing Madyapada. Menawi to kula kedah kawon kaliyan Rahwana Raja mugi kabanjuta nyawa kula pukulun. Aku ki dudu jagal menungso. Lah kok kon banjut nyawa ki kepiye? Prabu Rama. Mestine kowe ya ora kekilapan to. Ing tata lair kowe mung bakal ngrebut balining bojomu Sinta. Ning sejatine luwih saka kuwi. Sira kuwi minangka dadi utusan ing adil, manguru rasa trumurka kang sinandhang Prabu Rahwana Raja. Lho, upama Prabu Rama ki mung butuh arep mboyong bali Sinta, nalika Prabu Rama nduta Anoman, mongko Anoman wis kasembatan mlebu ana jroning Taman Soka. Anoman wis bisa mboyong Sinta lan ora bakal kelakon peperangan kaya mengkene iki. Ning adreng rasamu awit kepengin jejeke adil ana ing jagat iki mula nganti tok rewangi andher mati. Nyabrang alengka wae tok rewangi kowe nambah gawe tambah guru. Ingkang disengkuyung kabeh para kawula. Lah semono uga ingkang dadi gegayuhanmu kuwi kabeh para kawula wis padha nyengkuyung. Lah carane nggonmu bakal manguru rasa trumurka ya patine Dasamuka aja kowe dhewe ning kudu bebarengan karo para kawula utawa kawulamu para wanara kuwi. Prabu Rama, aku ngerti sira sinung jemparing Kyai Gowa Wijaya. Gowa Wijaya marenggah pustinen penerna janggane Dasamuka karben ratas sirahe Dasamuka. Lah Anoman wonten dawuh, kowe lambange wong cilik sing nyenguyung karo Ratu Gustimu. Karben enggak pulih tata titi tentrem Kertaraja kahanan jagat iki kowe aja mung meneng wae. Kowe mbedhala gunung ngungrungan, kowe nganglango ana sak cedhake Dasamuka. Sewanci-wanci panah Kyai Gowa Wijaya nratas gulune Dasamuka, bangkene blek ana gunung, ing kono bakal rampung nyawane Dasamuka. Prabu Rama sinandhangan Warastra Dibya Kyai Gowa Wijaya. Bintulah Pancamati. Manteng pangesni Sang Rama Wijaya satemah ana elok ing kahanan. Ana elok ing kahanan nadyan jemparing amung setunggal. Nanging nyenyepe uwuh dadi 10. Saben sak nyenyep nratas mestangane Sang Dasamuka. Satemah pejah kapisanan Sang Rahwana Raja. Mulat risana maning wonten gegana wus anggendong gunung ngumrungan sigra kaantepaken dhateng Sang Rahwana Raja minangka pertanda ilanging angkara murka. Suradira jayane kangret suwuh brasta tekaping ulah Darmastuti.
ingkang dados sedya paduka inggih menika ngicali utawi nyuda dhateng angkaraning jagat ingkang sumandang Narendra Ngalengka Prabu Rahwana inggih Prabu Dasamuka. Iya Kakang Semar paduka Kakang Semar ingkang sejatining pukulun Bathara Ismaya ingkang tansah ngayomi marang Rama Wijaya sakadang mudhune para wanara satemah kasembadan apa kang dadi sedyaku Kakang Semar. Inggih sinuwun. Saksirnane angkara murka menika pertanda badhe wangsul ing jaman emas malih. Menika dados pertanda wonten ing kitha Semarang ingkang sampun yuswa 977 saya suda watak angkara satemah saged ambawani swasana ayem tentrem nikmat mupangat sangsaya kuncara ing Semarang sinuwun. Iya aku nekseni. Kula pun Semar sak kanca ingkang ngayahi wajib ngrumaosi kathah lepas saha kirang mawantu-wantu kunjuk panjenenganipun Ibu Eka Trismati SHMM minangka camat wonten ing Banyumanik. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami sabibaring ngringgitan Kecamatan Banyumanik minggahipun kitha Semarang manggih hayu-hayu rahayune skala tinebihna ing durga sekala cinaketna ing bagya mulya. Pungkasane atur monggo sami sesanti sepisan merdika salaminya akhirul halam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.